Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan, luar biasa. Masih muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. Adoh dengkulmu melocot kowe ora. Ora usah gagak-gagak Sena, kuwi wis tak sampe kene nggon Bima. Bima iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono piyai sing ngerti sastra gedhe, Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe. Oh, kanugrahan sing gedhe. Kabeh merpudi jeneng-jenenge dhewe-dhewe. Ngono ya. Iya. Tatin ki ora. Tatin ki tresna. Oh, Tatin ki tresna. Lestari ki wis ngarani Handayani ki Dayanana. Dadi katresnane Tatin ki Ndayani. Oh iya. Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe pacar. Ya ora pati ya nek di bojone. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki cangkem, dadi cangkeme landhep. Ayo, Elisa apa Elisa yo aku dono tegese. Ayo. Elisa ki Eli kuwi jelek. Sa kuwi siji, dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Ah, kene kuwi ngakoni kuwi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya karo para ibu-ibu waranggana sing wis mbuka swasana ning limbukan iki ya Nak ya sowan menyang endi Mak sowan menyang ya kuwi Mboresan 1 Balesari Bansari Temanggung oh iya eneng daleme sapa eneng daleme panjenengane nek ora kleru sapa ya nek ora kleru Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati. Oh iya. Acarane awak dhewe tinimbalan sowanana ing Mboresan Bansari kene adicara ya kuwi Supitan no, tasakuran Supitan panjenengane Mas Wildan Satria Abimanyu. Wildan Satria Abimanyu iya sing wis dipagas nalika tanggal 9 Desember 2019 ana ing Wonosobo ya. Bengi iki tasakurane ya kuwi nimbali awake dhewe sak rombongan matur sembah nuwun kagem panjenengan Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati ya sing wis kepareng nimbali awake dhewe ya kuwi reoni karo para kadang pepundhen pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning Mboresan kene sabab arep dikaya ngapa mbiyen awake dhewe tau tinimbalan sowan mrene ning terus mbok menawa ana utawa iso ngersake pepandangan liya ya awak dhewe preisik dilalaki ana srana panjenengane Bapak Siswanto nimbali awake dhewe lumantar supitane Mas Wildan Satrio Abimanyu ya ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba mung muga-muga bocah sing disupitake ya iso dadi bocah ingkang utama ya Nak ya mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pancen kuwi dadi kewajiban piyayi ngrasuk agama Islam ya wajib diislamake sarana disupetake nek cara Jawa diilangi sukertane ya pancen ya bener ngono Mak iya nulat karo panjenengane Nabi Ibrahim sing nalika semana yuswa 8 taun wae lagi disupiti mula terus ditutake dening para umat-umate ya saiki padha disupetake ngono ya Mak pancen bener muga-muga dadi sing pinter bekti sepisan ngaturake panuwun lan kaping pindho awak dhewe sendika dawuh ngersani Bapak saya tak buka sik ndak lali iya mergane Siswanto ya Bapak Siswanto sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan ya sak gaduk-gaduk sak bisa-bisa nggone awake dhewe ngaturake pasugatan ya Nok muga iso dadi renaning penggaling panjenengan Bapak Siswanto sak keluarga ingkang utama lan umumipun kagem para warga Bansari kene Mboresan Bansari ya mung pancen ya
Iki kersane panjenengane Bapak Siswanto ya pancen nggawa sak rombongan komplit. Ya. Gamelan wayang ya saka nggone dhewe, sound system ya saka nggone dhewe, ning panggung sing ora saka nggone dhewe. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Wah, Mas Siswanto ning nggon aku jarine suwi banget nok. Iya. Ora ndang rampung-rampung rembugane. Heeh. Li ngenyang mboko selawe. Medun 50, munggah selawe, medun 50. Wah, pokoke dedrek rame banget kae. Nek carane wong gelut nganti bidu-bidu pokoke nok. Iya. Akhirnya deal. Ya pancen ya kudu ngono lho. Loh, saiki ngene. Kesenian kok dianggap larang. Kuwi aku jane rada protes ning batinku lho, Nok. Ya. Kesenian kok dianggap larang. Nanggap wayang saiki larang semene puluh yuta nuwun sewu. Iya. Saiki nek dibanding karo artis-artis ibu kota kae. Iya. Aja dijejerke perkara anu lho, Nok, apa jenenge kekuatane lho. Artis ibu kota kae nuwun sewu. 3 lagu, 4 lagu, pol-pole 150 yuta. Iya. Kuwi ming 3 lagu, 4 lagu. Kuwi akeh banget 4 lagu wisan. Kadang kala ming 2 lagu 80 yuta. Iya. Ning saiki tak bandingke breng kaya ngene iki. Ya. Kok ngene iki ya nek tak nehi rega ngono ki ya aja dinyang. Wong iki ya wis kesenian budaya ki kok dinyang. Ya. Sing sak ki wong sing do semene ki kae penabuh ki cacahe udakara 26. Ya. Kuwi ya ning omah ya duweni anak bojo. Ya. Mulih tekan omah ya ditakokke, "Endi Pak duwite?" Ya. Nyangoni wong semene. Sinden 8 9 ngene iki ya nyangoni. Ngono ya Mak. Heeh. Ngangkat gamelan sak prabot ngene iki ora mung cukup sak truk, 2 truk. Iya. Urung sing ngangkut ora cukup wong 5, wong 10. Etungane wong 50, etungane wong 55. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Kuwi nek etungane 70 ra ya wis apik to. Iya. Maksude 70. Maksude regane semono kuwi ra ya wis apik to, didum diponto-ponto wong kae banget ngerti-ngerti. Aku ki sosok kebablasan kok. Kebablasan piye? Ketoke nggawa dhuwit akeh banget bar dibayar sing ndi mau tak dum nyok. Bareng rampung iki. Lho. Piye ta iki? Aku meh orang bengi kok komanan 5 yuta iki piye ta iki aku. Nganti kanca-kanca tak undang meneh kene bali 50. Iya. Ngono ya Mak. Iya, dadi seni budaya iki aja diitung bab larang karo orane. Ya. Kuwi bab katresnan kok, Nok. Bab katresnan. Iya. Mula wong iso nanggap wayang nganti atusan yuta nek ning Jakarta kaya ngene mergo tresna tenan karo budaya, tresna tenan karo kesenian iki. Ya. Ora hitungan. Iya, ngono ya Mak. Iya. Mula tenan aja digagas. Wah, saiki nek nanggap jadilan, nanggap ketoprak wonge gedabiah, ngono kae larang. Lah mergo didum wong akeh. Iya. Nek dibandingke nanggap penyanyi siji 80 yuta. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Wis kowe ora nggo rombongan, wis isih nyediani grup musik, isih nyediani panggung. Iya. Nyediake hotel. Ngono ya. Heeh. Hotel ora berbintang ya ora gelem turu. Iya. Dalange campur wiyogae turu nang kursi we beres kok, Nok. Iya. Aku mau lho. Aku iki niat pancen ngono kok. Iya. Panjenenganku pancen ngono. Aku ki nek disediani nang kutha-kutha gedhe ngono. Mangke bocange sampun kula sediani check in wonten ing hotel Plaza Jaya bintang 5 mboten. Kula campur kanca-kanca mawon. Kanca-kanca wonten aula, kula ya teteng aula. Lho, ngono ya Mak. Iya. Dadi manunggal dadi siji kancane ngrekoso aku ya ngrekoso. Iya, ngono ya Mak. Heeh. Sebaya mukti sebaya mati. Iya, Sing dikarepe pancen ngono. Kancane entuk sithik, aku entuk akeh. iya. Sebaya mukti sebaya mati. Iya. Ayo ditembangke sing kepenak. Tetembangan iki para warga Bansari Mburesan kene padha rawuh bengi iki Mak. Iya. Isih sedina sewengi ana. Iya. Pancen piyai kene iki ciri khase pancen kaya ngono kuwi. Ya, Temanggung, Parakan, Wanasaba iki ora iso diowahi ciri khase. pancen ya. Heeh. Jane kersane Pak Siswanto 2 dina 2 bengi. Oh, Nek 2 dina 2 bengi iki kaya ling alu-alu no. Tur kancaku do ora gelem. iya. Lho iki lho. Penabuhe saiki mulai sombong. Heeh. Penabuhe mulai aleman saiki. Nek ditari 2 dina 2 bengi enggak mau ah. Anu apa? Capek. Heeh. Njaluke ming 2 bengi sedina. Iya, ya ora apa-apa. Pokoke ya wis aneh kana. Jamane wis mulai berubah ya ora kepiye wae tetep
ora iso meneng wae tutup melu berubah. Sing ora iso berubah nek Temanggung Parakan Wonosaba iki bab bubar wayang. Ha iya iki. Iki ra iso ndelok langit iki cilaka nok sesuk nek nganti ngerti-ngerti wis setengah 7 aku iso dituntut karo kanca-kanca. Iya, ngasta jam. Jamku ket mau wis setengah 9 terus enak iki. Mbok menawa entek baterene. Ha iya wis ben ra apa-apa. Ya. Ayo seneng-seneng tetembangan sing kepenak. Ya, sinden iki tak gawa cacahe Jiro Lu Patmo 678 no. Ya 8. Sing mepet aku iki Mbak Tiwi, tak kira nek ora tak tepungke wis padha prisa lumantar YouTube. Ya, Wong wis akeh sing padha mresani YouTube. ngono. Tur dasare para PBKS Temanggung kene nek dong malam Minggu aku mayang ning Yojo ya do ngluruk tekan Ngayuja. Ya, Nom-noman padha numpak montor tekan Ngayuja, nyenengke nok pokoke. Wayang iki saiki wis ora tontonane piyai sepuh neh ning pancen piyai nom saiki wis padha seneng karo wayang. Itu luar biasa. ya. Nyenengke ya, Mak. Iya. Mbak Hana Pertiwi iki saka Pring Surat Temanggung. Oh iya, teko laladan kene wae. Sing nomor 2 kuwi Mbak Ika Suesti kuwi saka Kabupaten Gunung Kidul, Wonosari, Jogja lantai 2. ya. Kabupaten Gunung Kidul. Sing nomor 3 kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso, Ya, sinden sing lagi ngehit ya. mau bengi ning Madiun. Jare mau bengi kowe prai. Melu dalang liya. Oh, Ora apa-apa nek prai melu dalang liya no. iya. Melu Mas Cahyo Kuntadi. Ya. Melu dalang liya. Mbak Elisa asli saka ngendi kok desane kae? Sing omah sing dinggone saiki ngendi? Mantri Jeron. Mantri Jeron. Jarine saka Sulawesi. Biyen. Saiki seneng Mantri Jeron. Sing nomor 4 ki Mbak Cita. Oh iya. Purworejo punya. Sing jejere kuwi Mbak Tatin Lestari Handayani. Iya. Tawa Bagor Brand. Iya. Mbak Bagor Brand. Nek tak waspadake jan bener kok. Mau pas nganggo daster mau mlaku arep wisuh mau aku betul mau tak liwat ning iringku tak matki. Lah ampun. Ya Bagor Brand tenan kuwi. Kuwi nek disuwek dastere mesti sor. Jejere Mbak sapa? Mbak Tati Lestari Andari saka Gimbongan Kulon Progo ngundak mecucu lambene nek ora dijelaske. Iya. Jejere Mbak sapa kuwi? Anik. Ya. Mbak Anik kuwi saka asline saka Sumatera. Ya. Puja Suma, putra Jawa kelahiran Magelang. Ya. Mbak Anik Puja Suma. Jejere iki Mbak Neti. Ya. Jejere meneh Ibu Prastiwi. Oh, kok tok mbak-mbake kabeh iki apa dorong dibujuk? Wis merojol kabeh iki no. Iya. Wis ndoboli kabeh. Ndoboli ra. Kabeh wis do ndek anak bojo ya wis ora apa-apa. Nek melu aku mbiyen ya ijik enom-enom. Aku legan dek ya do isih legan-legan. Iya. Terus saiki do dibojo kabeh ya wis kayane wis kaya ora srek. Ha iya. Monggo diaturke arep tetembangan apa? Tak anu ya nok gandrung sing piyai apa jenenge ngudang piyai sapa sing supit. Ya. Ngaturke apa? Putra Nusantara. Ya iki di kudang sing supit men supaya dadi bocah sing migunani. Sing nyekar putra Nusantara sapa? Sapa ya sing iso? Putra Mbak Ikawe. ya. Pelok. Jumeneng, Mbak. Ya. Anakku sing Monggo asli Gunung Kidul. Ya. Ngopo? Napa, Pak? Kok ngadeg kok ngono. Oh, ketatap debok to. Tebak. Ayo ora mundur-mundur. Untung ora krungkep kowe. Nek krungkep ora aku dadak mlayu rono to. Napa? Lho nadahe aku Alah, pelindunge. Iya. katuan. Heeh, ya mangga.
Nggih. Gunung Kidul ya, Mak. Iya, Gunung Kidul ya. Ya pegunungan kaya kene ning nek kene rak ereng-ereng. Ya, Gununge mung siji nek Gunung Kidul ki mula ana ketelah apa jenenge iki? Gunung Sewu. Ah, Gunung Sewu ki Gunung Kidul lan Kidul ki ana puntukan gunung akeh banget nganti cacahe jarene meh 1000. oh ngono ya. Iya. Kuwi jane ana sejarahe no. Sejarah apa? Kuwi mbiyen prajurit Majapahit wedok kabeh. Heeh. Cacahe 500 dipateni karo mungsuhe Majapahit. Mati kabeh ning Gunung Kidul ki mati mlumpah kabeh. Oh, Terus dadi Gunung Sewu. 500 kok dadi 1000. Acah siji loro to. Wah iya. Kok cah wedok kok iso dadi gunung iki pripun? Wis rasa tok takoke. Ya kudu dijelaske to ya. Emah aku ora gelem jelaske kok. Iya. Lah ya kuwi prajurit Majapahit jaman kuno banget biyen. Jaman semono Gunung Kidul ki urung dadi tanah sing dhuwur ngono kae urung. Perang to saka Yojo, daerah Mataram perang. Tembak dipanah kok ceritane. Oh iya. Prajurit Majapahit 500 kuwi mati kabeh. Heeh. Limati Mlumah kabeh. Terus disebdake dadi Gunung Sewu. Niku nggih enten bukune. Buku Ana, saiki ketelingsut. Lah, Engko nendi. Mula ora padha to kae ana sing cilik, ana sing gedhe. Heeh. Monggo. Ana sing gempil, wis werna-werna. Eno-eno. Ya, berarti prajurite ra telaten kuwi. kok ora telaten piye? Ayo kudune dipadake to. Wah, ora iso kok. Wong kuwi prajurite kuwi ana sing cendhik, ana sing lemu, ana sing dhuwur kok. Iya, monggo. Ana sing siji dadi loro, Pak. Anakku, monggo. Ya. Piyai Gunung Kidul iki apik-apik ya, Mak. Nek Yojo sinden iki arep golek nang Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul Wonogiri. Wis kuwi gudange sinden. Oh, bayi wedok metu saka weteng ceprut ngono iku langsung saban bengi. Ya ora kok ya. Saking dadi sinden kono. Iya, kono kuwi tenan. Ana sing jeneng apa jeneng iki dapuran pring toko metu sindene kok. Apa iya? Heeh, suwe lho ngogok-ogok. Ha iya. Monggo.
Agem bocah sing disupitke ya, Nak. Iya, monggo. Ika wis ngaturake apa jeneng iki mau? Ya, Putra Nusantara. Ngono ya, Mak. Heeh. Hanya ya ujube iki anu supitan dadi Putra Nusantara iki ya wajib diunekke. Ya. Beda nek karo anu mantenan. Lah, lagu-lagune ya kudu karo utawa tembang-tembange ya kudu sesuai. Ya, babagan katresnan. Ngono kuwi ya, Mak. Heeh. Ayo dibacutke. Saiki genti, monggo. Ki Mbak Elisa ur karo Saraso. Ya sisan gawe. Ki presiden sing basa Jawane teng pletot ora karo-karuan. Ya coba kaya ngapa diaturake karo warga Mboresan Bansari kene. Pripun Pak wonten dawuh napa? Nah, wis lumayan apik iki. Pripun Pak wonten dawuh apa? Biasane medun ku langsung tuar-tar kaya wong nyumet mbang api kae. Lah engko diseneni makane tarem dhisik kuwi nek aku ngomong sero-sero mengko didukani. Direm nek ngomong sing sopan, sing alus. Nah, ya wong ngadep piyai akeh. Piyai saka Mboresan kene iki ya sing alus, sing sopan, sing apik, ora sak penake dhewe. Kisah gato-gato kula nggih. Apa? Apa? Sak gato-gato kula. Gado-gado ki panganan kaya lotek kae gado-gado. Gaduk. Nyampe. Sak nyampe. Kae geduk. Apa ya? Gaduk iki. Iki gaduk. Heeh. Oh, teki gaduk. Utek iki gaduk. Ya, maksudnya bisa-bisanya. Sebisa-bisanya. Ya. Ki anu Pak Siswanto kagungan damel supitan. Supitan. Anake sinten jenengane? Piye? Pak Wildan. Mas Wildan. Wildan. Ya. Mas Wildan sapa? Wildan Satrio. Abimanyu. Ya. Wildan Satrio Abimanyu anake Janaka beratine. Nah iya anake. Bapake bagus ra, nek ra bagus ya ora wangun. Oh iki senengane kok malah nyenggol. Lho Pak Siswanto ki ora bagus ning. Sing jeneng Janaka ki aja nganu niru baguse, ning niru sipate, sipat sing apik. Ah, sipate apa? Sipate wedokane akeh kok. Yo, wegah. Wah, cilaka tenan iki malah aku. Iya. Bagus ning iki ana wedokane akeh. Sing jeneng ngene, sing jeneng menehi asma anake nganggo jeneng wayang. Kowe ora kudu anake kaya misalnya dijenengi Harya Bima. Kowe ora terus kudu wong iki gagah gedhe dhuwur kaya Bima ora. Ning sipate sing supaya ditiru karo Bima. Oh, ngaten. Nah, kaya ditiru karo bocah sing jenenge Bima mau. Ngono ya. Iya, dijenengi Abimanyu. Ya supaya sipate tiru karo Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan, luar biasa. Masih muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. Adoh dengkulmu mlocot kowe ora. Ora usah gagak-gagak Sena. Kuwi wis tak sampe kene nggon Bima. Bima iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono piyai sing ngerti sastra gedhe. Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe.
Oh, kanugrahan sing gedhe. Kabeh merpudi jeneng-jenenge dhewe-dhewe. Ngono ya. Iya. Ika kuwi mau ya ana tegese. Ika tegese apa, Pak? Ika iki satu. Iki anake bapakne mbokne mung siji ika to. Oh, satu. Anak tunggal. Ika tunggal. Oh, ngono. Cita kuwi ana karepe. Cita-citanya setinggi langit. Ana tetembungan piyai mbiyen padha ngendikake proklamator bangsane awake ngendikake railah cita-citamu setinggi langit jika muda tuh akan jatuh pada bintang-bintang. Ya nek bintang-bintang. Nek medhun tekan donya ya lara ya. Ya ora mesti tipone nek bintang. Kowe ora mancai tembunge proklamator lho. Oh iya nih. Wong kuwi wis dadi kosakata sing apik. Betul, kita harus bercita-cita setinggi langit sejauh-jauhnya. Jika jatuh akan jatuh pada bintang-bintang. Jadi masih tinggi, masih tinggi. Ya. Terlosor. Tatin kae ya ana tegese. Apa nek tatin? Tatin iki tegese kantong gandum. Oh. Tengek jare. Apa jarene Mbak Ani artine tengek. Oh. Heeh. Tatin ki ora. Tatin ki tresna. Oh, tatin ki tresna. Lestari ki wis ngarani Handayani ki Dayanono. Dadi katresnane Tatin ki Dayani. Oh iya. Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe Pak. Ya ora pati ya nek di bojone. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki cangkem, dadi cangkeme landhep. Cangkeme landhep. Cangkeme landhep ora. Ayo, Elisa apa? Elisa yo aku kudu ana tegese. Ayo. Elisa ki Eli kuwi jelek. Sa kuwi siji. Dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Ah, kene kuwi ngakoni kuwi. Iya. Mangga nembang apa sa? Nembang napa-napa wonten pamundutan napa mboten? Ki sementara masih kosong. Oh, kosong nggih. Nggih kula minangkani anu mawon sing riyen untuk tim streaming riyen nyuwun Sambung Wanci Dalu. Dereng nate itu. Dereng nate di punekke. Nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Iku mah nggih. Wong iki wayangane 2 malam. Ya, dadi iso dipondo-pondo. Monggo. Nggih. Sambung Wanci Dalu. Ya, karyane sapa iki? Iki karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Dalang saka Blitar kono. Ya. Ki nganggo apa ngangge tembung Sambung Wanci Dalu. Ki nek dirungokke apa jenenge iki syaire no. Iki hampir semua nglakoni. Oh iya. Hampir semua. Berarti Pak Senover. Sambunge Wanci Dalu. Takoni kan. Ben, enggak. Ya. Senadyan to prasetyanku tan kinggang rikma lan Mas kang gemesake Neno yang tipe ngentak tembong wong blesteran kok suarane apik ya Mak. Wah, ya wis gelem sinau Jawa. Iya. Monggo ya asline nek kono ngomong kagok ngono. Ning karo Jawa tresnane ra jamak-jamak. Blesteran iya iki. Bapakne Jawa. Oh, mbokne gembel. iya Anak-anak gibas. Iya. ora apa-apa terus no Pak aku pancen kaya wedhus kok Weh, kowe ngerti to? ya ngerti acah belajar Iya tak omongke ngono buldong dek. Iya.
Ya wis nek sesuk tak embake kaya anu wae, kaya buah-buahan iki malah apik. Apa nek buah-buahan apa? Anu, apa jenenge mbokne jambu. Jambu karo dikawin silang karo kewan. Apa ana? Dadine jambu monyet. Ha. Jambu monyet ya. Ya sesuk tak pandemke tasmu. Edan. Kuwi ora dibandemke ndasku kuwi nah. Ya wis ben ora apa-apa. Mangga. Tekan ngendi nggih? Nena. Ning kakungmu tan lila mesti Sambungmu ing wanci ratri karya usata sing gedhe pangapuramu mas kapujan sambungku neno Kang Mas Kang merati desake mure lasarine pirantine tan ono ingkang nyaruwe ya apa
kok kabeh nglakoni. Rungokno sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku cecantung atiku sambungku mung wancindalu ngrupe dosaremu kalawan garwamu. Piye? Terus apa ta? Kang Mas Kang Merati Kang Mas Kang Merati tesake murih lestarine HP pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Terus remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomosnan sida dadi cah telu ndak kanthi ndika apa gemati. Terus lanjute mendah boyo iki jenenge Langgam Sambung Wanci Ndalu ya karyane iki Haji Sukron Suwanda. Itu luar biasa ya Pak, itu lagu tapi kayak cerita kayak novel kayak cerpen gitu ya. Ya omong apa? Kuwi ceritane kuwi lho Sambung Wanci Ndalu kuwi. Iki wayangan ora basa Indonesia. Oh iya. Ya. Oh iya. Yo sok aku lali. Ayo coba omong baleni mau omong. Menika napa cakepanipun sae sanget niku kados nyeritosaken menceritakan ki basa apa? Napa Pak? Nyaritaken kados ing napa ingkang napa niku kangen ki apa Pak? Ayo kangen. Ya kangen basa Jawa. Kapang. Oneng. Kapangan. Kekapanganipun. Mantan. Napa-napa. Mbok diar wis iso kentir lho kowe. Ming perkara mikir Jawa iki kok. Iya. Angel le, Pak. Ayo angel padake rumangsane. Mulane Jawa iki sing jeneng basa Jawa iki Jawa basa paling komplit. Ya, paling komplit basa Jawa. Mula aja bangga menggunakan bahasa Indonesia. Berbahasa Indonesia itu baik karena itu bahasa nasional. Tapi kalau kamu menjadi orang Jawa, ya basa Jawa sing apik. Ya ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Nek kowe manggon ning tanah Jawa ya gunakno basa Jawa sing apik. Injih. Iya, ngono ya. Jawa niku sak barang niku katahe dados napa dasanama niku lho, Pak. Lah iya. Dadine nek siji barang ki jenenge 10. Ya. Piye? Sak barang apa satu kata apa kata kuwi iso 10. Misale nek anak ya lare, ya bocah, ya apa macam-macam. Ya sunu, macam-macam. Lah kuwi ya utekku ya boyar ya mikir samono. Asalahe duwe utek kok goblok. Basa Jawa kok ra iso ra. Nggih, sampun. Tiba kuwi nek basa Indonesia cuma jatuh tok. Nggih nek tiba. Nek tiba iki basa Jawa ngene krungkep, ngene gegeblak, ngene ndelosor. Delosor kepleset. Pirang-pirang tuh kepleset. Iya. Macam-macam. Pirang-pirang mangan we. Mangan. Pak Seno nembe dahar. Dahar, mangan. Elisa nembe gaglak. Gelong gaglak nggih. Ha iya wis urutane dhewe. Gaglak karo dahar apa endi to, Pak? Apik gaglak. Apik gaglak ya wis aku sing gaglak ya. Nek Pak Seno kok ora milih gaglak kenapa? Lah aku nek awakku dhewe tak asorke dhewe nek basa Jawa ki awake dhewe diasorke dhewe. Oh kudu merendah ya. Nek aku nyebut kowe tak unggahke derajatmu. Dadi aku muni aku dahar ki aku lebih asor mbangane gaglak. Oh iya. Aku tapi yo pengen meninggikan Pak Seno ora apa-apa. Oh berarti Pak Seno yo gaglak. Ah. Malah keneng dhewe aku. Ya wis ora apa-apa wis. Ya, matur suwun. Matur suwun Pak Nuwun. Elisa. Kaya mawon, nggih. Ya, Mbak Elisa.
Rong lagu iki mau wis rada alon-alonan tok no. Ya, iki enek sing nyuwun lumantar WA. Ya. Ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya. Diaturake monggo. Mbak Cita monggo dipun aturaken. Ya, saka Purworejo. Iki sing anu iso bawa tentang manuk-manukan kuwi. Ya. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Heeh, saka ndi Purworejo iki? Sakniki pun pindah, Pak. Oh, pindah ngendi? Sleman. Wo ya syukur malah wis arep pindah KTP Ngayojana. Iya, saka Purworejo. Sajake diusir. Ora. Diusir ora. Ya paling ya wis pindah kagungan dalem ning Sleman ya syukur. Ya, Mbak Cita. Monggo Mbak dipun aturaken podang kuning. Ya. Slemane ngendi saiki pindahmu? Gamping. Oh, Gamping. Nggih. Oh, lah kono ki pasar e. Kowe manggon ning pasar? Mboten. Ane ndi? Kecamatan Gamping. Oh, nganu to, gawe emplek-emplek ning kecamatan to. Desane Banyuraden, Pak. Oh, Banyurat. Oh, nggon Patran. Nggih. Nah, ya. Patran. Ya wis ora apa-apa. Mbok menawa bojomu arep nurunke Mbah Juru. Iya. Dadi paranormal. Iya, mangga. Aku bingung. Aku bingung. Terus? Bingung. Aku bingung. Iya. Saben dina mikir manuk, mikir manuk podang Neno-neno. agawe gregeting ati. Iya. Ki uga di streaming langsung lumantar channel Dalang Sena. Ngono ya, Mak. Iya, iki wis pira nek ra 12.000 sekitar semono kuwi sing padha mrisani no. 12.000 penonton. 12.000 penonton iki biyuke nang kene ora amot. Iya. Lapangan kuwi mbumbuan. Saking akeh. Alhamdulillah duwe channel sing wis ngrembaka no. Iya. Sesuk tanggal 7 Januari ulang tahun channel Dalang Sena. Oh iya. Wayangan. Awane angguk. Oh iya. Terus. Ora mendha tak pikatku telute bendo. Ya. Ini awan ning omah wis ora krasa.
Matur sembah nuwun Mbak Cita. Ya, Cita Maharani. ya. Ngawur wae gawe jeneng. Aku ngertine ming Cita ya jenenge mburine tak tambahi dhewe Cita Maharani. Ya. Ngono ya. Ya saiki ngeduke Bagorno. Ya. Ayo Tin, ora nesu to Tin iki. Lho. Ngemot apa ya? Mot permen. Oh, iya. Ora ngejak aku le tuku. Maksudnya napa? Lah nek ngejak aku ora kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngemut kowe. Tuku dhewe bae. Tuku dhewe wae. Ya, rasah nesu. Ya. Wong dudunekke Bagor brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wek ngono. Cur. Apa nih sing cur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor brand iki wadah napa to? Wadah pakan kire, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya. Lah sing jenenge ya udu aku. Ya. Terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor brand ngono saiki. Ya ora apa-apa. Adi watuk lho. Nggih. Oh ya gampang tambane watuk iki nek Napa, Pak? mau sore kowe omong aku matak tembungke karo piyai kene nek ana jeruk pecel ae diiris. Iya. Nggih. Terus dikeceri jeruk pecel kuwi diperes kei kecap sithik. Heeh. Terus diombe sak sendok, ilang watukmu. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok sok ya ilang? Ah iya, nek ilang ya dilaka. Ayo nembang. Ya. Awake saya lemu ben. Ben ra apa-apa. Men ana sing cilik ana sing lemu ngono lho. Lah ya nek mesake panggunge to ya ngebak-baki kudune cukup nggo wong loro ming nggo wong siji kowe tok. Ya Iya. sesuk yasa sing luwih jembar meneh. Apane? Panggunge. Lah saiki panggung ki ukurane wayang ya ming semene iki luwih jembar lek golek nggon kangelan kok ya. Iki lho sing mbak-mbak iki. Iki engko aku ora krungu suaraku kok. Apa budak ora krungu? Lho iki kurang ajar karo dalang ya ngunekke Wes budek. nganggo sound system kok ora krungu lho. Apa? Wes nganggo sound system. Nganggo sound system apa? Kok ora krungu? Men cetha ngono lho. Lah ya kuwi sing mbak-mbak niku. Ya ora apa-apa ayo nembang. Mbang napa? Kembang rawe. Kembang rawe. Kula Nek ora tak selang-seling ngono ndak ora belajar. Dibawani Sinom Grandel modar wis. bawane anu mawon. Apa? Dandang gula. Dandang kula apa? Sedhe. Semarangan. Sing piye? Yogyakarta. Oh, ayo ya wis sakaremu cah pinter kok ya. Lah napa ajeng niku napa? Wis kuwi wae. Yogyanira kang para prajurit. Dhuwur tapi dhuwur nggih. Ora apa-apa dhuwur ya, engko nganggo jengget. Yogyanira Kang para prajurit lamun isa samyan ulado sami anu ladon tu ing ngene tu enguni cari tane
Prabu Sasra kleru wis engkokmu. Terus ing Mahespati. oh ya bener iya arep omeng bagor ning bener aran pate suwanda ayo arep ketrikel dhewe to kowe heeh Wanda ayo ta ngapan julu lane aja ganggu to kowe iki ya ora ganggu wong sing jeneng dalang iki kan sok nirokke suarane sinden iki biasa men kowe kuwi sing goblok dadi melu hah dadi melu-melu aku gak senengane melu-melu ora lelabuhan barengi meneh lelabuhan ora dibarengi gelo ha iya muring-muring piye ta ki heeh nipun kang kinelong tri prakara guna kaya urune kang denan tepi purune kang den antepi nuhoni trah tama ya mama gedruke sik ya ndeleng dendeng tak deng tak ayo mangga ya jogeti lho Tin ya karo golek keringet meng awake suda nggih niki rada adem dadine wis saya mlembung kaya apa nek tas sing mlembung nggih iki lho gegermu lho delakan ngapa gegermu kene iki wis mulai daging tapi ket biyen jan daging ya wong kok kaya wedhus maksudnya piye papat apa papat kene tukul ngarep tukul rak ya ora apik to wedhus nang isor kok ora nang mburi ya engko nek konangan aku anggere turu mengkuro arep tak gambari gambari apa ya tak tambahi loro men kaya loro men kaya papat iya ayo mengon madhep ana ta ngapa ha kuwi lho wong wedok kok mlentung gegere ora ya bangane mlentung ndase arep digawe mlentung ndase ye jenengan kok kene kowe kuwi kok antel kene lho kuwi wong wedok apa gali ya arep ngantil yo goyang
Ya. Biasane nek joget megal-megal kaya lakune mentok. Iki mau ngapa megal ora? Saiki luar biasa tenan. Kok kene kowe krungu angine mak. Alah ming bagor wae kok. Hah? Ming bagor. Ning bagor ora apa-apa, ora usah dadak kowe gagas parapamu bagor sing penting penampilannya luar biasa. Iya, ya marep ming sak bagor. Heeh. Ning penampilannya luar biasa. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya. Kari diurutke. Iya, mengko bar diurutke terus ngeteruske laku ya, Nak. Ya, sapa saiki? Saiki loro sisan, Nak. Oh iya. Mbak Ani karo sapa jenenge iki? Bu Prastiwi. Oh iya. Yo. Nyanyi apa duel? Lho. Kok duel ora? Nyanyi duet monggo. Jumeneng yo alon-alon yo kowe iki yo ninden malah dodol wedang. Medhep tromos loro barang. Iya, ngladeni ibu-ibu Waranggono ya apa? Wah. Wow. Sinden nek kaya bal pingpong ngene iku. Mengkare goleke raket terus disemetke tuas ngono glundung. Iya. Aja mbok ece to. Ben apa-apa mbayu-mbayuku dhewe kok tak ece ya ora. Iya. Ngapa kok mengapurancang ngono? Nunggu leh war ngenyek meneh ayo teruske. Ayo. Ya ora lara ati ngono kuwi. Ya. Duet karo Ani. Ya. Lagune apa? Sing biasane diunekke no. Ya iki uga mau ana pesenan saka sapa? Pesenan ning transit mau ana sing nyuwun lagu Liwung. Oh iya diaturake. Men digejahke wong loro iki. Ya. Dikiprai no. Ya matur suwun. Urung kok. Iya. Nek wis rampung le apa? Le nembang. Ya. Urung wiwit kok jogat-jogat iki kentir apa piye? Sinden nek kurang saon ya ngono. Gatel, Pak. Heh? Gatel piye? Pengen joget. Ya engko nek wis gamelane muni, kok ya sabar kok ya. Ndelokke si Tatin nek joget nek penak ngono. Iya, nah karang kuwi ya. Dikukur coba iki. Dikukur gatelen ta. Ayo karang carada piye kok ya? Oh, aja kok weruh gamelan ditata. Weruh gamelan dangkut truk kowe joget kok, Dek. Iya, saking senenge. Monggo. Ayo diaturake. Yo. Kok sikik. Urung-urung kok au. Lho, ben semangat ngono lho, Pak. Oh iya. Ngono. Yo Prasko yo. Ngono, Pras. Ora apa-apa arep wong. Ben mboten ngantuk nggih, Pak. Wis ben ora ngantuk. Ya monggo, dados yo. Dong karepe Ani iki ora dong. Ani iki mau nirokke sapa kae? Saskia Gotik. Goyang itik baeno nih, baeno. Ngene iki lho. Ngono iki lho. Coba menamu iso ora? Coba, Bu. Le obah iki aja kabeh. Aku ora kulino. Obah iki ming mburi tok. Itik goyang itik. Kaya nek bebek mlaku kae lho, itik. Coba nih. Kudu nganti iso gak aku nek. Ala. Piye? Apik ta? Coba ngenamu. Angel.
Kudu belajar kok ya. Engko urung nek kae ngetokke goyang gergaji. Heeh. Ah. Apik yo. Kowe iso ora kowe? Jerukane apik. Iso ora kae goyang gergaji. Kowe senso ya ora apa-apa wis gawe. Matone iso. Cilalak kaci kok belok. Ora mung tangane tok. Kene lho, Bu. Melu lho. Oh, ngono kuwi dimatke sik. Coba praktekno ya. Kudu belajar. Lho, apik to. Wis anu apa jenenge? Lakere wis rusak. Dadi ora iso mubeng-mubeng kaya canok. Ayo perbandingane ora sah telongso. Kudu belajar, kudu semangat. Aku mbiyen dem enom ya. Harus bisa, Bu. Harus bisa. Oke, ya. Goyang sing bango kae sing sikile dangkat siji ya ana. Piye nek sing engko sikik. Oh, ngono kuwi. Lho, kuwi kudu diapalke. Nah, karo melet gak kaya kirek. Iya. Mangga, yuk. Kendangan ngene iki jogetane kaya nganggo kuda lumping kae. Ora mung ngiwonengen-ngiwonengen. Kudane ndi, Pak? Neni terus ya. Aku deloke raimu wis memelas e. Kilang. Cah cilik kok yaine melu nyinden barang. Mulai kono sekolah. Padake cah SD wae ora. Ya. Enggak, ayo Mas. Masuk angin. Kowe masuk angin ora kok kaya ora semangat. Busit kok. Ngopo? Masuk angin. Buyur. Vertigo. Wah? Vertigo. Kupinge. Vertigo. Ya sesuk leren, sesuk awan rasa nyinden. Oke. Tak pijeti. Hah? Sing loro nggon apa? Ngon kene. Wong vertigo kok ora lara nggon kene. Aku jenenge kowe goblok. Vertigo kok weteng. Vertigo ki nek ndi larane nggon sirah. Kok vertigo kok kene? Beda kok, beda. Kene larane. Ha ta? Duh aku. Oh, sirah vertigo. Bathuk. Sesuk tak tambah. Didak-idak ya. Mangga ya. delok saka kadohan iki
Kaya bebek ditututi anak-anake kae. Iya. Sing arep mbokne wangun le mlaku sing mburi titik. Kaya meri ya, Pak. Heeh, anggere sak 3 langkah nelek, 3 langkah nelek. Tik cret, tik cret. Iya. Yo, mangga. Luar biasa. Ya. Wis galeran kita iki rada nasihat tenan iki. Sampun. Yo. Sampun. Yo. Util. Seneng ya. Heeh. Mau nang transit iki tengok nang sore kaya cilik banget kae. Iya. Iya Mbak Prastiwi. Ya arep dikaya ngopo kae Mbak Yumu. Budheku. Oh iya. Ya ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake no? Ya. Iki mau penyanane Pak Siswanto, ya. Bengi iki ngarani lakon, ya Makutha Rama. Nek sesuk dibebasake. Wah, ngono ya, Mak. Iya. Handrah ingkang Positorum Kasilring Samirana mrih Sekar Kadung Ngas Kandanyo Maweh raras renaning driya sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana. Dene kula boten atur linga dhateng cengandika Kanjeng Hyang. Ora apa-apa, Putu, ora dadi ngopo. Ing wigati tumuli paringa dawuh iki bakal ngrembug perkara apa. Mbok menawa ora ketang sithik atur ing pune Yang Talkanda mengko bisa dadi cecolok obor penggaling Putu Prabu Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Mugi adadosna ing kawuningan wonten ing madyaning pasewakan menika krana kula ngempalaken sangganing para sepuh namung badhe kula ajab supados ngrembag dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi. Hyang sabta hari ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing ereng-erenging Kutha Runggu, wonten ing ereng-erenging Gunung Kutha Runggu. Wontene kanugrahan menika kula wau miturut sasmita ingkang kula tampi inggih menika winastan Wahyu Makutha Rama. Anyarengi sasmita ingkang kula tampi kabar sumebar bilih wonten ing sak erenging arga Kutha Runggu wonten pandhita mangasrama anyar katon ing namipun Begawan Kesawa Sidi. Hyang ngemuti nembe sawetawis Kesawa Sidi menika mapan wonten ing arga Kutha Runggu. Nanging kathah para kawula, para sentana, para nayaka ing samya kerut larut
samya suwita dhateng ngersanipun Sang Kesawa Sidi. Lelampahan iki mekaten menika kula wau andadosaken gugup raosing manah kula kuwatos salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana menawi kawula negari Ngastina sami telas sami sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu ateges kula menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi para kawula. Mila wonten niyating manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana anggen kula nglembahaken para sepuh namung badhe kula ajab ngrembak perkawis kawontenanipun Kesawa Sidi. Menika sayektos badhe ngancam dhateng kanalindranipun Duryudana. Badhe kula jodhak saking herenging arga Kutha Runggu. Nanging menawi Kesawa Sidi menika badhe andum kanugrahan tumrap negari Ngastina, kula ikhlas, kula lila. Kesawa Sidi mapan wonten ing arga Kutha Runggu Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing Ngetal Kandha. Om Mastu nama Sidam Sekarimbawana langgeng Kurupati wonten dawuh. Sepisan kowe tak kandhani ya. Wataking Brahmana kuwi ora nate gawe sengsaraning wong liya. Wataking Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe citra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan kuwi pambeganing para pendhita. Dadi upamana pendhita ing neka ning sawijining praja kuwi ora niat bakal anjungking kawibawaning ratu nanging malah bakal nentremke marang kawula negara mau. Merga tumraping pinandhita ingkang prapta ning negara ing kinarya mangasrama mesti duwe petungan yen to negara mau kurang ayem, kurang tentrem lan kurang jenjem. Inggih. Mula yen to Putu Prabu ngarani anane Kesawa Sidi ning ngarga Kutha Runggu kumono bakal angancam marang kalaindraning Putu Prabu kuwi luput, kuwi kleru nggih. Wis to. Nadyan pun yang Ngetal Kandha durung nate tepung kelawan Kesawa Sidi, nanging gandeng aku lan Kesawa Sidi kuwi tunggal padha brahmanane, padha-padha pendhitane. Ora-orane ento Kesawa Sidi bakal gawe rengka negara ing Ngastina. Ora-orane ento Kesawa Sidi bakal gawe bencana tumraping negara Ngastina, nanging malah bakal nentremke para kawula sak negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Hyang. Ya. Menawi tela mekaten, menapa sampun dados dawuhipun Kanjeng Hyang. Menika kula badhe anggega sarta kula badhe andhahar pangendhanipun paduka Kanjeng Hyang. Ing ngangka loro sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine kurang komplit. Liripun kirang komplit kados pundi? Putu Prabu Ngastina pikantuk kanugrahan utawa pikantuk sasmita bakal tumurun ing kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama. Mongko kowe ora bisa nggathuk-gathukake kelawan kanugrahaning dewa. Kowe ora iso nggathuk-gathukke marang sasmitaning dewa. Anyarengi kanugrahan utawa sasmitaning dewa ingkang mbok tampa ing kono ana pendhita ingkang ngaglar ya kuwi Begawan Kesawa Sidi kang mapan ning ngarga Kutha Runggu. Kula kok malah petunganmu malah marang Kesawa Sidi ingkang bakal ngancam negara Ngastina. Lah apa ora mbok gathukake antaraning Makutha Rama mau kelawan Kesawa Sidi? Mongko kowe tak kandhani sejatine jumenenge Sang Kesawa Sidi ning ngarga Kutha Runggu mau sayekti mung bakal paring katentreman tumraping negara Ngastina sabab ya Kesawa Sidi kuwi ingkang ngasta kang winastan pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama ya. Kanjeng Hyang malah priksa. Aku wis matur to Putu, yen to Kesawa Sidi karo Brisma kuwi nadyan durung tau tepung nanging padha-padha brahmanane. Tur tumrap Putu Prabu Ngastina kelawan Brisma kuwi beda. Yen Putu Prabu Ngastina kuwi nalindra, duwe kewajiban ngasta bawat peperintahan negara Ngastina. Kewajibanmu akeh, kewajibanmu tumpuk matimbun-timbun. Mula ora tau prihatin, ora tau tapa brata, ora tau meleng marang batinmu. Nampa marang sasmitaning dewa nanging yen Bisma kuwi pendak dina nglakoni tapa brata saben dina aku nglakoni prihatin selagine aku mlaku wae tak anggo prihatin merga jiwaku pendhita mula ora aneh yen to sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine Bisma wis nyumurupi. Inggih. Lajeng sesambetanipun sasmita menika kaliyan ingkang wayah pun Duryudana wong kang sinasmitan yen to jagat iki bakal ana kanugrahan tegese wong mau sing dipilih karo sing gawe urip
supaya nggayuh sasmita mau utawa wahyu mau. Mekaten. Iya. Dadi ento putu Prabu Ngastina kuwi entuk sasmitaning para dewa, yen to jagat iki bakal ana tumurunning kanugrahan. Teges putu Prabu Ngastina kuwi ingkang tunuding dareng panguwasaning para dewa, pinilih dening panguwasaning para Bathara, kudu nggayuh wahyu Makutha Rama. Jagat Dewa Bathara. Paman, wonten dawuh nggih. Nada namung sepele kawontenanipun Duryudana kedah nggayuh wahyu Makutha Rama. Miturut Paman Harya Plasa jenara kados pundi? Jernyatanipun selaminipun gesang kula dereng nate nggayuh kanugrahan. Selainipun gesang kula dereng nate kedunungan kanugrahan. Terus carane wong gayuh wahyu menika kados pundi? Lah menika kula nggih mboten ngertos. Sabab sajeg jumlek kula gesang wonten ing Madyapada menika kula nuwun sewu, kula ugi dereng nate kedunungan kanugrahan. Namun nuwun sewu lho nggih. Mergi menapa ingkang kula aturaken menika tumrap kula miturut pemanggih kula menika benten kan pemanggihipun Kanjeng Hyang Begawan Bisma inggih Sang Tapa Begawan Dewa Brata. Paman Harya gadah pemanggih menapa? Nuwun sewu. Menawi panjenengan menika dipun sasmitani nggayuh wahyu, menika kula nuwun sewu terus sing digayuh menika menapa? Kula badhe nyuwun priksa. Sing digayuh Paduka Anak Prabu menika menapa? Derajat pangkat wis rinegem bondo donya ora kurang. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika nek wis kagungan derajat pangkat wis duweni bondo donya. Menika tumrap kula sampun mujudaken wahyu mulya-mulyaning wahyu. Inggih. Sinten tiyangipun boten ngertos kaliyan Paduka Anak Prabu Ngastina, Ratu Sugih Brewu Mblegedu. Monggo Ngastina menika negari ingkang piyar piyambak wonten ing sak donya menika. Tegesipun tiyang sak jagat menika sampun priksa bilih Paduka menika nalindra ing Ngastina ingkang sampun hanjayeng bawana. Sameneika kula nyuwun priksa, lajeng ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara mapan wonten ing lepen mlebu guwa mung butuh golek wahyu. Terus ingkang dipun upadi menapa? Jernyatanipun kamulyaning wong urip ana ing alam donya menika tumrap kula nek derajat pangkat wis kecekel bondo donya wis rinegem menika tumrap kula sampun sah. Mboten usah ketayalan nggayuh kanugrahan. Contonipun kathah Pandhawa menika wong salwangsul pikantuk wahyu uripe ya ora kaya Kurawa. Mulya Kurawa mbangane Pandhawa. Menika ateges sampun dipun sebataken nek wahyu menika janjanipun boten nggadhahi daya menapa-menapa. Ingkang pitados inggih monggo, sing ora percaya tumrap kula ya ora apa-apa. Kuse Sengkuni kula wonten dawuh penemban. Kok kowe duwe penemu kaya mengkono mau coba aku tak takon. Yen pancen wahyu kuwi ora ana pigunane tumraping wong urip ana ing alam padang, coba jlentrehno. Saktenane wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kanugrahan kuwi apa coba aku tak takon. Kanugrahan menika wahyu. Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kula nuwun sewu. Kula sampun matur tumrapipun ingkang pitados inggih monggo, tumrapipun ingkang boten pitados inggih kedah dipun paringi kalodhangan. Lah, saiki aku tak takon karo kowe. Kowe percaya ora karo wahyu? Menawi kula mboten, sebab tumrap kula wahyu menika ya kamulyan, wahyu menika ya urip sing seneng, wahyu menika kedudungan derajat pangkat. Nggo ngapa golek wahyu kena kekuwataning batin. Batin kok dinehi kekuatan. Batin menika sampun kiyat piyambak-piyambak wiwit lahir plethek saking guwa garbaning Kanjeng Ibu. Menika tiyang gesang wonten ing alam padang menika sampun dipun paringi kekiyatanipun batin piyambak-piyambak. Ngene ya Suman, kowe tak kandhani. Supaya aja nganti kleru dalanmu, nggonmu njlentrehake babagan kanugrahan. Sing jeneng kekuatan batin mau sayekti dienggo nyurung marang kuncaraning asma Putu Prabu Ngastina. Yen to Putu Prabu Ngastina kuwi kedurungan derajat pangkat, kedurungan bondo donya ingkang akeh, nanging yen to ora nate kedurungan wahyu, tegese uripe kurang ketrima. Lho nuwun sewu. Sing ngarani uripe ora ketrima menika sami-sami titah nek cara kula ora percaya. Sing ngarani uripe ora ketrima menika nuwun sewu, nek ming padha-padha menungsa wae kula mestani menika namung kakehan gunem tanpa guna. Wong ketrima uripe kuwi yen to kedunungan wahyu sabab kowe tak kandhani. Ngene supaya kowe ngerti ya Sengkuni. Inggih. Wahyu kuwi wigati tumraping wong urip. Sebab
wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang diparingake marang titahe yen titah mau wis bisa nglakoni kewajibaning urip kanthi tuntas. Tegese ngene, rungokno kupingmu. Inggih. Upama Duryudana kuwi dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik, tumuli iso mangreh para kawula. Negarane tentrem, negarane ayem. Banjur pinaringan kanugrahan kuwi tegese Duryudana le dadi ratu kuwi entuk kanugrahaning saka sing gawe urip. Yen aku dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, tumuli aku entuk kanugrahan kuwi tegese kuwi kanugrahaning sing gawe jagat marang kabrahmananku. Lah nek upama kowe dadi patih sing apik, dadi patih sing becik, isa nata parang para kawula wekasan Gusti priksa yen to kan kewajiban ingkang mbok sangkul mau pranyata mbok lakoni kanthi apik lan kanthi becik tumuli pinaringan kanugrahan dening panguwasaning Gusti. Kuwi sinebut kanugrahan. Wondene kanugrahan mau apa to sababe kok ana jenenge? Merga kanugrahan mau tumrap sing gawe jagat mujudake sewijining bebungah. Ngene Sengkuni. Upama kanugrahan mau winastan kanugrahan wahyu kanalindran. Tegese yen to Duryudana kuwi ngrasuk wahyu ratu, tedhak turune sesuk bakal dadi ratu. Nganti tekan turune Duryudana sesuk mesti bakal dadi ratu kabeh. Yen entuk wahyuning kabrahmanan, tegese turune wong mau bakal dadi brahmana. Yen to entuk wahyuning patih, tegese turuning wong mau bakal dadi patih. Saiki Makutha Rama. Kowe ngerti ora tegese Makutha Rama? Nggih. Kakang Durna. Sampeyan mrisa Makutha Rama menika menapa? Jejer kula menika sami kalian Begawan Bisma. Begawan Bisma pendhita, kula ya pendhita. Mila kula ya sejatine wis entuk sasmita babagan wahyu Makutha Rama ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Nah, sampeyan mang jlentrehke. Kula ndak dipepet rembug karo Kanjeng Hyang Bisma, sampeyan mang jlentrehke wahyu Makutha Rama menika menapa? Makutha menika agemanipun piyantun kakung utawi agemanipun Nalindra. Nggih. Rama menika bapak. Dados Makutha Rama menika wahyu ingkang wujudipun blangkon. Utawi pecis. Kowe iki takon kok takon pendhita bodho. Makutha Rama kok rumangsane wujude blangkon iki nggo abrak apa? Lho, sanes penemban dudu Durna. Malah kula nyuwun prisa. Makutha Rama menika menapa? Lah, nek pancen durung ngerti tak jarwani. Makutha kuwi pancen agemaning Ratu Rama. Kuwi asmaning Sang Marteng jagat, ya kuwi Prabu Rama Wijaya. Kurupati, pepakem Makutha Rama kuwi mujudake pepakeming Prabu Rama Wijaya ing nalika semana bisa ngratoni triloka, tegese telung jagat diratoni dening Prabu Rama Wijaya. Pepakem Makutha Rama kuwi nalika Sang Prabu Rama Wijaya njlentrehake ngelmune Makutha Rama marang adine ya kuwi Raden Barata duk nalika didak paringi dawuh supaya nyuli dadi ratu ning Ayodya. Mula sapa kang wong dadi Nalindra, sapa sing dadi satriya, sapa sing dadi pangembating praja, sapa ingkang dadi pangareping para kawula yen to nggone mranata kabeh nggunakake pepakem Makutha Rama, sayekti bakal lulus raharja nir ing sambikala. Kuwi pepakem sing wigati lho Duryudana. Aja mung sak kepenakmu dhewe. Yen pancen putu Prabu ora kersa ngupaya ya monggo. Aku mung tutur-tutur supaya sira putu Prabu kuwi antuk dalan sing becik. Nanging wedine putu Prabu ora kersa ngupaya menyang didunung ing Makutha Rama. Ya, aku ya ora arep meksa supaya putu Prabu ngupaya Makutha Rama. Sabab kabeh mau gumantung ana nglambe atining putu Prabu Ngastina. Perkara nggone duwe krentek gayuh lan ora gumantung marang putu Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh. Miturut Paman Haryaprasa jenara kados pundi? Menawi cara kula nggih tinimbang paduka menika mapan wonten ing wana, mapan wonten ing saklebeting lepen ingkang ageng lakoni tapa brata namung badhe nggayuh wahyu Makutha Rama. Langkung prayogi lenggah wonten negari mranata para kawula. Menawi ngantos negari Ngastina menika dipun tilar dening paduka anak Prabu, ngibaratipun para kawula menika kados dene sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Menapa paduka badhe mentala nyumurupi mobah musiking kawula ingkang mboten tinata krana tinilar nalindranipun ngupaya wujuding kanugrahan. Nuwun sewu.
panjenengan kedah saged damel pemareming para kawula mboten kok nggayuh dhateng pemareming pribadi menika tumrap kula mboten prayogi mila menawi saking pamrayoginipun ing bapa ing kepatihan sampun ngantos paduka menika lengser saking dampar sak mangke monggo dipun lenggah ingkang kanthi sekeca babagan Makutara menika sampun ngantos dipun penggali Boduna wonten dawuh Ger kados pundi menawi kula namung kantun nderek mangkipun para sepuh menawi kula kedah bidal, kula badhe bidal. Nanging menawi kula mboten bidal, kula nggih mboten badhe jengkar saking negari Ngastina. Oh, lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lha nuwun sewu, Ger. Sejatosipun menawi mituting bapa ing Sukalima dipun penggalih wigatos menika ugi wigatos. Nanging menawi dipun penggalih mboten wigatos menika gumantung dhateng Panak Prabu Ngastina. Leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Menika gumantung dhateng panguwaos paduka menawi paduka badhe tedhak ngupaya kanugrahan monggo kula dherekaken nanging menawi paduka kepareng lenggah wonten negari Ngastina menika ugi langkung prayogi Boduna wonten dawuh menapa kula kedah nglampahi tapa brata kedah nglampahi prihatos lajeng pinten dinten anggen kula nglampahi prihatos oh nuwun mangapunten Ger panci menika syaratipun tiyang gayuh kanugrahan mergi kanugrahan menika saged manjing angganipun titah momong dhateng titah menika kala wau sarana nindhiki dhateng gesangipun titah ing badhe kapanjingan kanugrahan suci lair batosipun menapa mboten tumunten rai paduka rembak babakan prihatos tapa brata menika sejatosipun mboten kok nyuwun dhateng panguwasaning dat supados pikantuk kanugrahan nanging miturut hitunganipun bapa ing Sukalima tiyang lampahi tapa brata menika sejatosipun sesuci diri ngecalaken dedosan ingkang sampun dinampahan duk nalika gesang ingkang sampun kepengker supados sak mangke penggalih paduka wangsul kados dene bayi ingkang lahir saking guwa garbaning ibu saged suci lahir batosipun mergi manah ingkang suci menika saged kapanjingan kanugrahan tur wahyu menika badhe lebda utawi badhe betah mapan wonten ngranipun titah ingkang suci lahir batosipun nggih pinten-dinten kula kudu nglakoni tapa sekedhikipun tiyang nglampahi tapa menika kawan dasa dalu kawan dasa dinten nggih 40 dina 40 bengi nan rencange lho mboten wonten kedah mboten wonten rencangipun jer menika panjenengan kedah nyaketaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat ngagengaken asmanipun Gusti Karya Jagat kani nyebat asmanipun wangsul menika dados sarana anggen paduka badhe pinilih dening panguwasaning dat kamurweng dat mapanipun wonten pundi gumantung dhateng lenging cipta panjenengan menawi panjenengan kersa wonten ing wana inggih wonten madyaning wana menika menawi kersa wonten salebeting lepen inggih mapan wonten telenging lepen menika kala wau namung ingkang wigatos sampun caket kalian keramaian kedah sepi sepen merga kedah ning penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih matur sembah nuwun inggih sami-sami anu Paman Harya wonten dawuh ngantos bingung anggen kula badhe netepaken monggo nggih sampun ngantos bingung panjenengan menika nalindra nggadahi pangaos wetah tumraping negari Ngastina saged ngendikaken iya menapa ora nek iya ya iya nek ora ya ora menika tumrap kula langkung prayogi anggen paduka badhe nemtokaken tindak paduka salajengipun nggih matur sembah nuwun nai tetelo mekaten ya Putu Prabu ana dawuh apa dinten samangke kula nyuwun pamunten boten ateges kula mriku badhe nyelaki pangandika paduka Kanjeng Hyang lan kula boten kepengin sak mangke paduka Kanjeng Hyang getun keduwung nyuwun pamunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami kula boten badhe gagas perkara wahyu Makutarama wahyu badhe dawah wonten ing jagat inggih sumangga badhe dipun tampi dening sinten kemawon inggih sumangga tumrap kula ngleresaken badaripun Paman Harya Sengkuni kamulyan derajat pangkat sampun regem kula butuh menapa malih urip kula wis kepenak urip kula wis robyan-robyan mubra-mubru kekeceh brana picis kula wis ora kekurangan gunane apa kula kudu gayu-wayu kula tetep ajeng lenggah teng negara Ngastina wahyu tiba ning jagat ya sakarmu ora kula ya ora bakal ngerteni bab wahyu menika kala wau kagat risang kapirangu Prinangkul kinempit kembit
dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu garing ya si tukang ana sing tias ing dadi Putu Prabu ora budal marang Kutha Runggu. Kula sampun matur, kula mboten badhe bidal wonten ing ngarga Kutha Runggu. Yen ngono sira ora melu-melu marang sasmitaning jawata ing wis tampa. Perkawis sasmita menika kula anggep menika wonten inggih prayogi. Upami kula anggep boten wonten menika kisah sah kemawon. Kula nyuwun pangapunten kula mboten badhe ngrekasake awak kula dhewe. Kula wis kepenak urip wonten negara Ngastina. Gunane apa kula do ngrekoso mapan wonten telenging alas. Manjing telenging guwa mung bakal tapa brata. Mongko durung karuwan sing digayu wahyu menika makna menapa mboten menika tumrap kula. Mboten wonten kegiatanipun. Ya wis, yen pancen kaya mengkono aku ya wis ora arep tutur-tutur sing akeh-akeh. Tur dasare akeh-akeh tembunge Bisma ngibarate sak kranjang koplak. Metu talinganmu kiwa, mlebu talinganmu kiwa, metu talinganmu tengen. Sithik wae ora mbok agem. Yen ngono pancen sira Putu Prabu kuwi suwijining nalindra ing segah nampa warah nampik pitutur becik. Yen pancen Putu Prabu wis nampa sasmitaning dewa wujuding wahyu Makutha Rama, wae ora gelem mbudidaya ngupaya tumurun ing kanugrahan. Yen to pancen kaya mengkono Putu, gandeng rembuku ana ing kene wis ora dianggep. Rembuke Bisma ning negara Ngastina kene ngibarati kaya wong ngecomang dleming andar-andar ngendukur. Sithik wae ora ana ing diagem dening Putu Prabu Ngastina. Terus gunane apa aku mapan suwe-suwe ning kene? Aku nyuwun pamit ya Putu. Kanjeng Hyang Prapa mboten langkung prayogi lenggah sawetawis wonten negari Ngastina. Wis cukup. Wong tuwa kuwi momong ati. Wong tuwa kaya aku ki momong ati. Nek aku mapan ning semenehing papan mongko atiku seneng, aku bakal betah ning kono. Nah yen to aku mapan ana ing negaraku dhewe, aku mapan ana ing bumi wutahku dhewe. Nanging jebul rasaku wis ora kepenak, atiku wis ora jenak, pikirku wis ora tentrem, uripku wis ora ayem ana ing kene. Nek tak dawa-dawa nggonku mapan ana negara Ngastina mesti bakal nyupetake umure Begawan Bisma. Aku nyuwun pamit. Yen sira ora kepengin gayuh kanugrahan monggo ora apa-apa. Ning yen ana apa-apa tumraping negara Ngastina kaya aja sambat karo wong tuwa kowe.
Karya wonten dawuh nggih. Sajaipun Kanjeng Hyang mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wala wonten ing pertapan Ngetal Kondo. Inggih, kula niku ya gumun. Wong ora entuk undangan kok teka menika. Inggih. Monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak Prabu. Kok ya rawuh enten ing Datulaya. Kula menika menawi wonten Sang Mahaporsi Wara Bisma menika anggenipun rembagan menika mboten los. Utawi mboten sekeca, mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembagipun mangke ndak nyenggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh, menapa malih kula? Kula menika sami-sami pendhita, kula menika sami-sami brahmana. Nek nganti cengkah rembug karo Sang Mahaporsi Wara Bisma, kula menika blaka suta Dipati, kula ajrih, kula wedi. Inggih, Kakang Durna. Mula kula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampeyan wae ya iso njlentrehke Bapong Tapa kanthi bener lan apik. Ya mengarang mawon. Oh, ngoten nggih. Mboten kok saestu saking ngelmunipun Begawan Durna menika babar pisan mboten. Lajeng miturut petanganipun Kakang Durna, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae gayuh kanugrahan menapa mboten utawi lenggah mawon wonten negaring Ngastina. Sampun, Ger, lenggah mawon wonten negaring Ngastina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula. Kula menika nadyan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Boten boten pitados, mboten, mboten. Wit biyen tekan saiki kula menika mboten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, ning sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Mboten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika mboten entuk, mboten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita niku kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Saniki kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa? Wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sepriki niki dereng wonten sing ngertos. Wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung pengaran-aran. Wahyu menika namung disepun sagedipun sebat ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu, ana pirangane piyayi saha Karang Pradisan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu, nek ana wong milih minangka dadi kamituaning desa utawa lurah mesti do tugur lek-lekan teng pinggir sawah. Do goleki cloroting wahyu mengke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku, nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Lah niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu, niku lintang alian. Oh. Clorat-clorot. Clorat-clorot ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng niku clorat-clorot kok wujude wahyu. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh wae iso ngerti. Dik mate, nek pas musim kuwi apa? Pendhita kok anu, nek pas wanci ketiga, nggih. Niku sampean ora usah dadak ngenteni pilihan lurah, manglekar teng lapangan. Mengke jam 1 bengi niku clorat-clorot teng dhuwur niku akeh banget. Niku jenenge lintang alian. Dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan. Tumrap kula ora bakal percaya. Leres sampean, kanugrahan menika ya kamukten, sugih, duwe derajat pangkat. Lho, menika mujudaken satunggiling wahyu. Wahyu ingkang winastan wahyu kamulyan, kamulyaning urip. Ngedhep dhuwit akeh. Derajat pangkat sumanding. Lho, jejer bojo ayu. Wah, wis ora bakal kekurangan. Anak-anak do apa-apa keturutan. Lho niku wahyu ning kamulyan ora dadak Makutha Rama apa? Ya nek ukurane pas. Makutha Rama ki nek ukurane ora pas, sirahe ukuran 58 kok Makutha Rama ukurane 57 niku ya ora iso mlebu. Nggih, nggih. Ngoten Kakang Durna. Leres nggih. Nggih, nae ngaten panjenengan cocok kalih kula. Cocok. Mboten sah tindak teng pundi-pundi. Lenggah teng negara Ngastina perkara Makutha Rama ora usah digayuh. Sing baku wong niku suka-suka parisuka Andrawina ropian-ropian dahareca nyanding garwa terus nyetel tip ngrungokke uyam-uyam. Apa? Uyam-uyam. Uyon-uyon kok uyam. Uyan-uyan. Lho napa mboten gleleng. Wis karo ngitung dit. Sapa sing liwat duncali. Klitik dikenekke sirahe. Mengke rak nesu. Nggih Kakang Durna, nggih menawi cara kula sampun ngantos panjenengan ketayangan gayuh kanugrahan. Kula nuwun sewu.
cekap lenggah kemawon langkung prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rimba wonten ing madaning Datlaya menika nggih anak Prabu Ngastina. Ing Capeng Karna mawingis-wingis katon lir landheping Trisula muga markata lir kabaranang Kakang Prabu Karna kawula ngestaken dawuh wonten menapa dene Paduka majengaken Paduka ngabiyantara Yayi estunipun wonten ing salebeting Datlaya menika kala wau kula angen-enam dhateng manahipun ing Ngaraka piyambak ingkang Hyang Mahatmarsya Wara Bisma sampun ketayalan rawuh wonten negaring Ngastina wigatosipun namung badhe ngemutaken Paduka Yayi Prabu supados anggayuh tumuruning wahyu Makutha Rama ing mapan wonten ing Arga Kutharunggu ewa dene Paduka Yayi Prabu muga mboten kepareng tedhak wonten ing Arga Kutharunggu sakmangke ngaten kemawon supados damel lega penggalipun Kanjeng Hyang Mahatmarsya Wara Bisma tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Yayi Prabu Ngastina ngamuti bilih kula menika senopati bilih kula menika nayaka negaring Ngastina mila menawi Nalendra menika gadhahi panjangka sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau tegesipun kados pundi Yayi lenggah prayogi kula ing bidhal wonten ing Arga Kutharunggu menawi leres ngendhanipun Mahatmarsya Wara Bisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados lantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama kula ing badhe ngadhep kalampun Kesawa Sidi badhe kula tembung kanthi aris Makutha Rama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu Karna ing Awungga Dewa Bathara Koko Prabu sampun marambah makaping-kaping anggen Paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang rayi Ngastina kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan menapa ing sampun Paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugi ing batos menawi ngantos elak manah kula sampun ngantos kula sakmangke pinardawa anggenipun suwita ngersa Paduka Yayi Prabu Ngastina bareng Paduka sakmangke kula nyuwun pamit menapa mboten langkung prayogi Kembulandra Wina wonten negaring Ngastina langkung rumiyin bab Kembulandra Wina pinanggih wingking ing langkung prayogi kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalampun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula ngaturaken Makutha Rama dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan kasekecakna ingkang prayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kakang Prabu Karna ing Awungga mugi-mugi lebda ing karya Yayi kula nyuwun pamit inggih Kakang Prabu Karna ing Awungga wonten dawuh tapne para wadyabala
Kurawa supaya angodol tindahing Kakang Prabu Karna ing awangga prapting ereng-ereng ing Arga Kutarunggu. Nok-non ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilan Bawadurna. Wonten dawuh Nger. Sampun ngantos nigahaken dhateng pun kadang-kadang kula Kurawa. Menawi wonten akalipun Kesawa Sidi kula sumanggahaken. Nah yen ana kale Kesawa Sidi mangke kajengipun rampungi dening para sata Kurawa. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Kartomarma wonten timbalan ing ngadhawuh. Budalna kang padha sibuk jenenge ingsun kundur kedatun. Kawula nun para madal pasilan nyun tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Kawula nun ngestaken dawuh. Koko Prabu sembahan kula. Oh, tuh. Wis paripurna sabdaning Sang Nata. Sigra kondur ngedaton nalika semanten katinon saking Mandra kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.